Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabu ahkamin nikahi utawi iki iku kitab ing dalem martelake pira-pira hukume nikah. Wa ma yata'allaqu bihi lan barang kang gumantung ing nikah. Wa fi ba'din nusafi lan ing dalem setengahe pira-pira kulodo. Wama yattasilu bihi lafat wama yattasilu bihi minal ahkami nyatane pira-pira hukum wal qodoya lan tegese pira-pira hukum wa hadhil kalimatu utawi iki-iku kalimat iku sakitun gugur mimba din nusafil matni saking setengahe pira-pira tulodo matan wan nikahu utawi nikah iku yut laku lubotan dan ucapaken ing dalem lubo alat domi yang atase kumpul wal wati lan wawu atof wal ngakdi lan ngakot wa yut laku lan den ucapaken syarangan ing dalem syara ala ngabdin ing tegese ngakot mustamilin kang mengku ngalal arkani ing ngatasé pira-pira rukun wasyuruti lan pira-pira syarat. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.